Iya. Apa hilang berambangku. Karena belak-belak agak malu nyolong. Jadi aku nyolong. Itu ceritanya kan maling kembang. Masa ngomong-ngomong lah. Ya ora apa-apa ben ro. masa arep maling berambang. Kok tak tulis ya sing kena dimaling sing ndi ngono ya? Lah dene mung sing digawe ora Bambang, Pak. Apa? Ora wonge. Lek sotek kowe. Kon ya setik rene dek bengi. Kok mesti mau tinggal to piye to? Dum-duman buat tinggal itu. Heeh. Lero pi. Jadi orang itu enggak suka itu karena yang dapat jalan itu adalah orang tujuh. Lah wilo. Jadi pamane dhek ngono aku juga iso piye. Karek omongane kok kono ya? Lho. Paduran. Kowe iki Kadura. wong ngeplok kok bareng-bareng ngene iki piye to? Kosong. Piye ngene to? Dilokne kuru lho, Kok Bro. apa to? Ya, Eh? Karo King Muji dilokne kuru. langsing kowe langsing ora? Kita langsing kok. Mosok neneng kursi. Kuru jere aku. Gak tau mangan jere. Mikir paling Ji mikir kowe Ji. Ndang ngono to Ji? Jadi kan mbok rabi kok sok. Jare arep ngingoni kowe. Ini kuwi jeneng kantor desa aku. Wong. Ya Pak Jor ini ya karo Caca. Lah sode iki karep-karep sangone kondak sapa nang tak istri. Ngono iki gak olah. Apalane? Aduh, Pak. Gak olah. Heeh, bolak-balik ngono. Aduh, Mbak Delali. Heeh. Ini piye to saran? Bener berambang nih karena Mbak saran seperti aku gak iso ngarani Ngene-ngene tapi ki apa? yang penting kuwi ngono iki gak oleh kuwi. Gak oleh ya? Gak oleh. Kuwi wong kaya kono ki rezeki wis ana sing ngatur. Iku kanggo iki dene lah gak oleh berarti urung rezekine ngono lho. Kowe yo pro dirungokne. Ya, Bro. Lebihnya tak hitung. Yo. Mbak Vina kae kanggo yang anu Brambang kowe, Saprol, Ujek, Omar. Jadi yo wis to. Terus teko terus ora rezekine berarti. Wis to. Wong lah dudu rezekine, mbok gudak kaya apa gak iso, Bos. Gak iso ya. Wis rezekine. Aja nyenani. Kowe nyandong kuwi lho wis rezekine wis ngarepmu. Berarti intine piye? Aja ngoyo ya, to. Yo gak Lah oleh. piye? Masalah ngoyo ki gak. Yang penting ki bagi aku ndi ku. Lah apa mau ibaratnya ngomong lah jadi kayak iki. Lah bagi aku ndi. Ntar jero ngasih rezeki ya berarti ya wes. Kalah meri ya ta yo. Kalau mari berarti rezeki iki. Nek kono oleh rezeki ora tau meri ya to ya. Apa mau ibaratnya elek-elek ya. Ngomong kono oleh. Aku juga tau dulu. Empi. Barang oleh. Tapi Yo. wong iki duwe ada dhewe-dhewe. Ya dulu. Sana sing kae. Biar ada dite ya. Yo. Ada wong Jadi rezeki pati apa-apa wis ana sing ngatur. Kowe tau we lak urung kuwi rezekimu kuwi cara emas sak tumpuk lho. Tapi dudu rezekimu yo ora iso. Ora iso ya to ya. Padahal emas ning ngarepmu. Gak iso. Lah sode kok ngarep-ngarep iki gak oleh. Sote tak nggo jari. Ben apa? Menopo. Aku jenar ngejak mancing king lho piye to. Topine lho tak Tapura, tapura. tas lho. Ngenteni gratis king. Gong. Tapi terang tapi ganteng ngono lho to. Iya sih, tapi Ya neng ya. Ganteng ngene iki ya. Tommy yo. Ganteng kok ngene iki ya. Top karo sapa? Gak maksudnya ngene iki lho ganteng ya. Syukurane. iya lagi aku topi ya. Luwih rapi. Luwih rapi, kayak kayak tentara tenan lho, tenan. Gondro. Tapi anu Apa? ada namanya. Eh? Lehe dandan ngene iki lho. Ada. Oh, arep nyedek. Soke enak ke lho, Bro. Enak sapa? Ki lho, Bro. Oh, cemburu lho to. Kowe iki ora tau mau sambangi lho to saiki to. Tak parani sampai kena ricawelan kok malah mencok rono piye karepe. Mundur-mundur sih. Malah mencok rono lho, Bro. Iki ae. Karpe ngopi di kono. Kuwi langganan. Benica, Bro. Meri lho to ngene. Lah wong diparani ngene. Terus mencok rene lho, Bro. Mesra aku pesen kopi tak ombe anyep lho. Bisa ngobrol terus ae. Lah iya. Adewene aku pi, adewene pi. Anyep. Campur nggon aku enak bareng. Gak no, kowe iki aweng-aweng ngene iki ngejak kopi ya. Kita jak ngopi rono lho. Wis karo arentek Pak Ing gitu ya arentek kok wedange. Wedang iki utuh tapi anyep tuh. Nek salah. Lah kok aja perkara bicaramu wis suwi ya. Lah aku cah iki Sik tak genane aku kan jek anu jare kok malah ngene piye ngono.
Iya toh, Bro? Malih piye? Menurutmu malih apa? Malih apa? Sebenarnya, Bro. Malih apa Nining? Maksudnya kurang kecitan. Cilik berarti. Malih cilik. Kempes. Dadi kempes. Jajal, besok keciten. Kempes. Jajal, kok kecitan. Engko keciten ya. Gede ngono. Kamu. Bisa gede ora kok. Jajal keciten. Yo, barang. Lagi barang normal. Lu buat demeng ini lo bisa tos. Apa? Pilo apa? Landungan ini. Landungan kok. Bosok nek dinge ngene wis atos. Oh, berarti dijebol to. Rasa. Nek disetel Ya wes aku engko nek rene anu tak sempelan ning kaos kaki. Apa di before after sih, di before after sih to. Kasmu kudu bolong. Pas tengah-tengah. Dombleh ngene. Ora iki lho pucuk sing iki. Ambar ngene ki seneng aku. Iya, orang ngecek lo menak rasane. Lho, ya ora oleh to, Tom. Gak bareng. Gak bareng. Jenenge mengumbar lah nek aku terus liwat dan Aku ora ngaran mengundang. Tapi nek berdua ora apa-apa ya to ya. Iki karo kuwi lho. Banget banjek kalau mbak tutup kan gak apa. Oh tadi menak. Iso gotri. Yo juga tadi lho. Apa to Gotri? Gotri. Apa tadi gotri ki Yo apa? apa to? Oh iya. Mosok genamu ra tau kangge mau kayak Gotri sih. Ki apa to? Iki lho. Apa? Ki gotri. Neng wis takono neng. Wis selama sama aku lanang ditekan lagi. Kalau di pasar burung takon Lah ini. kok aku nyapa? Takon. Hal itu lebih penting kita. Lho tapi jenenge wong mesti tahu memendam perasaan to. Tapi Kalau memendam tahu mendam perasaan ora. Mencintai tidak harus memiliki. Lah ya takon. Pernah mencintai seseorang atau tidak? Pernah ora? Yo pernah to wong Sri ki apa? Takon sing jelas akurat lho. Takon. Piye? Ora tahu iki. Gak tahu. traya udang gisi. Ki omong opet tak plojo. Lah yo padahal mah Tapi nek melihat lawan jenis piye? Tertarik. ngaceng kok yo kan. Lha wis yo ora, urip ora. Ya urip kok. Lha wis urip yo wis. Berarti normal. Gue tanya toblok, urip ora? Urip. Lah iki malah pawange kok. Lha iki urip ora? Urip. Ngelamar kira. Ini lalu uang kuwi. Wonge didelok sampai segi normal wae gak ngerti lho. Piye? Kita malah sudah normal. Contohnya, Wong wis normal. Jadi wis iki. Lah aku ora duwe to piye? Ya genjama ya wong. Lah lho. Ora duwe, aku lho rondo 2 tahun ora duwe gendaan. Tapi Urung. tapi Sumpah wani mujur ngalor. Dah. Sumpah. dah, Aku tapi wani mujur ngalor. enak tapi ora. Itu. udah gedean to toh? Tok enak Aku tapi ora. masih rondo tetap suci to. Ya jadi rondo ki gak kena semudah kayak ngono lho. Rondo kadang gak rondo ya rondo tapi karena tergantung dirinya kita. Tapi kin arek mencintai wong angel. Sopro to buka hati to. Berarti to. Kira-kira seneng kini ki sih mbok seneng sendiri. Jadi mau Wong ngingeti wong lanang pegel kok. oh pegel yo gak seneng wong lanang. Ngerti apa nih? Royal ae ngono lho. Piye royal piye? Wewe tok ngono lho. Maksudku ki ngene to, cara nek wong bahas rabi, wong bahas cinta, wong bahas pegel hati ku pegel lho. Cinta ki gak marek ki. Wis marek iki. Saiki duit. To, buka hati to, buka hati to. Kira marek to man cinta. Lah wi lho. Ngono. Rungokno Cinta to. gak marek. Tau ora? Saiki wong dolan wae. Antuk bensin kok kayak cinta apa yo eneng. Lho, tapi nek cara ning wisata bontot omah kan yo iso. Ibarate biar mangan ning warung. Tak Jajan. bayar karo cinta apa yo oleh to. Saiki nek warung iki duit ya apa. Ya mangan cinta ini Jangan. Akan lu. Nek. Ya dah to. Kene to? Niki. Saya ngeplok itu piro ae. Ya Allah, rong oleh iki lho to. Macam ki apa isu ge? Wow, Isu ge. Isu ndi? Kok kon kudu. Ditinggal lupi aku. Ayo, ngene dikendel yo dine ngeplok nek kaya. Sitok loro lagean. Kok Ngeplok piro? ngeplok 5. Bugo Sitok tak genahno aku ki malih ngene piye kok. karo aku. Lho. Apa ki aku ki kurang kurune? Yo
Tak kau muji piye. Mujina. Mujina. Kuru wis prospek wis kuru iki. Iya. Tapi aku cek ben kuru neh. Kuru. Heeh. Enggak sama setahun. Lebih. Anu apa tuh? Mana sekolah kan gak dikurung. Gak ada mana kan? Bisa ditumbas nih. Apa tapi? Masa bengoy piye. Tomblok enggak, suwe tomblok jen. Aku lah ngerti kopi. Ini apa? Golek thumbnail sik, golek thumbnail sik. Tanggal kayak aku lupa nih kono wis to. Aduh, udelku ketok, Tam. Enggak penyanyi dia kok. Penyanyi dia iki ketok gak apa-apa. Iya loh. Gak apa-apa penyanyi dia kok. Ora apa-apa malah. Ora oleh dosa, gak oleh. Gak penyanyi dia. Tam. Iya to. Ngene jang kita berambang Ngono kok jere Mbak Ica rondo iki kok wong duwe bojo kok rondo to ro tomblok iki kok. Wit berarti menjandakan ngono iki. Kok sok. resmi. Oh. Iya, tapi Aja peh mening terus we menjandakan. tidak menjadakan itu cara emang nyata. Orang mana, Tam? Magelang. Terus di sini ngekos. Ngekos ning kono. Ngekos ning gurine Syariah iki. Magelang. Jawa Tengah ya berarti. Yo kakan pola malah tak Sabar, Tom, karo cah cilik sabar. ngono ne. Besok ki yo ngopeni anak kok. Iki lak duwe anak to. Ya kudu kok wong nyogrok dina kok ora duwe anak lho. Kadang jogrok dino nanti lek PK ya ora duwe anak. Pi, Lho, abdi cokrak tomblok lho neng piye? ora oleh pi kok. Zaman iku tak dewe sing nek Abdi rapi normal ora. Landhep ora? Landhep ora? Mulane ki rung dijajal kok. Lah nyapa kok. Pasku iki lho. Wes dilihat kok. Ibarate. Ibarate ya ta. Aki yang ganti. Ngereco. Sik. So. Tutup sik Tam. Mau aku lak pokoknya untuk para sarasen. Alah, Ganti muji. tutup. Mau. Nutup tok Ya ora dibuka kok kok. nutup. Enggak kok. Buka kok nutup. Untuk muji kan. Bedi tutup di. Aja ngono wae ya, Tom. Buka lho, kok nutup ya opo? Ketoke kok wis atos to, Tom. Salah. Para sarasen lho. Aku lho gak keplong deh. Piti gak tau rene ya? Iki bojone kono. Wong aku ki ora tau komunikasi kok takoki. Yo, Mas ini kan roh mulih apa orane kok yo. Ketok apa ora ngono. Ora buka kok Bojone meteng nutup. soalnya wis. Berapa bulan? Nah, di mana kita kita setara 3 bulan. Hamil muda berarti. Setuju lho to. Agak setuju anake. Nah, yo. Niki tes sekolah. Eh? Kengke kandhane tak gone puskesmas gusine iki. Bolong. Mangap ganti. Kok aku mantuk pesenan chicken. Nah, untuk vlog kali ini tak sudahi dulu teman-teman. Nanti lanjut lagi aku arep petung brambang karo bose. Sik. Aku nek karo Tommy mbuh petung apa aku yo gak ro. Ah, iki. Nah, ini tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.